ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup naleno timbang ati meloro berkerasa tresno ndak bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangke aku sumandhing wong liya wis tak ikhlas-ikhlasne lelakon kahanane Nduk Zara sing wis ya wis dheweke milih liyane muga didongakne padang dalane ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup naleno timbang ati meloro berkerasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen
Sing wis ya wis. Dene dhek karo wong liya. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu senate janji mulai ning aku sakwise rampungke urusanmu tak dekatne masih ora tau ngalami adem minus siji masa ora ditemoni nekatku mau pengen kepisah benua negara gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis pito semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata pahit boten seindah lembah tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani susah senengmu kepisah benua negara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis pito semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu goblokku Goblok. isih sayang awakmu Ikhlas wae. ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu Wis karo aku lho. Naga Prataya Jos.